Senopati oleh Mojopai. Bener. Mapan kebenaran. Apa sing dikandhani lawan Kang Mas Mojopai? Lamsari. Bareng aku bujung marang sedulurmu. Mergo iki sedulurmu Datuk Landau. Ora nyarujuki jumenengan patih Amangkubumi. Gajah Murti mula kang sopo dadi ati kawruhku aja nganti aku bentak sirah lawan sedulur Sing kok marep-marep piye? Gemah. bareng aku ngerti pasuryamu pepepes otot bebayu aku tresno karo kuwe. Piye? Ketemu lagi bisa-bisane kowe iki kandha yen tresno lawan aku. Apa wis ning kadipatenmu cepet? Wis ora ana maneh sing Lamsari jeneng tresno kuwi apa ya sliramu iki untuk manteni nek tresno
gelem ya. Perkara gelem iki gampang. Aja tansah Ayo wong ayo. Percaya iki sapa nek ngerti aku nganti mati iki kono iki sapa. Kuwi tenan apa ora? Ayo kondo ning ngarepku iki sing kaya ngono, mengko metu ning mburiku iki kondo liya meneh. Ngerti wong wedok sing kowe ayu ke kondo seneng karo Nek aku siji yo siji. sing kondo sapa lah wong wingi bae gade wong wedok loro. Angel. Apane sing angel? Lho, wong iki sing gampang-gampang ae. Nek kowe gelem ngladeni karo aku tak kei prinu. Aku mau pinu-pinu. Eh? Pinu-pinu iki bakale yo sengsara. Antene Rina Aja koyo ngono. Awas iki bae durung tak koyo ngenteni pinu. Apa yo kowe iki kuat? Apa yo kowe iki kuat? Dijajal lho. Aku yo mau nek dijajal, lek trimo dienggo jajal-jajalan aku yo mau. Ora tenanan, ayo tak kondong. Mau. Paling-paling Angel temen. kowe Wong wadon iki aja medhit-medhit. Sok mbenek mati kowe dis. Wondo langit kowe. sing kandha iki sapa? Nek wong Sopo wedok muda bene aja nek yo kene kowe kok ora gelem, Ya mergo aku iki urung duweni rasa tresna karo panjenengan. Mergo kowe durung ngerti rasane. Nek kowe ngerti rasane, wah. Dolak jaluk terus. Aku sing lepok. Asego pokoke yo jolak jaluk iki lho. Sing kudune jaluk iki lak yo sliramu kok malah aku. Ora. Kowe wong wadon bentuke kaya kowe iki mesti jalukan. Sing kandha iki sapa? Kowe kena tak iman ora? Aku halus bisa, kasar aku yo bisa. Ya sakarepmu lho wong aku rot. Tak pateni tenan. Lho nek arep mbok pateni patenono ndak. Ayo. Impamane kowe ora gelem karo aku. Ngerti ono pengarepanku ing gelakno atiku. Ngelarani atiku. Arep milih sing endi? Kok ngarep apa kok mburi? Tak jus tenan lho.
Tak Ah! tak Aduh. urung kena wis tatu ngene ta. Iya. Langan iki ndah neo nek kena malah jelek-jelek. Emang Kemana? kapsari Jane iki yo duweni rasa tresno kelawan panjenengan. dene ora. Kon kutresno lawan kowe terus lair batin. Ning aku durung ditoyo nglawan panjenengan nyentot sliramu durung buktekake. Sepiro gedene tresnamu sing kok tumbane kelawan aku. Yen kowe pengen percaya kanggo buktekake kon kutresno karo opo mengko tak buktek. Yen koyo aku dene penjalu. Aku duweni penjalungan kelawan panjenengan. Nek pancen sliramu iki tresno kelawan aku. Gelem sliramu iki balik tinggal. Aku sing tak simbalik tinggal kok. Ayo kudune probyonge apa sing digarwake kelawan skandal. Aku kudune merahi wong Mojopahit. Pancen Liyane iku ah. Liyane iku. jenenge penjaluk iki ya wis ora kena dinyang kaya sampeyan iki ngenyang kaya arep. Dadi aku merahi wong Mojopahit. Wong Mojopahit tak pateni kabeh. Somben dadi gardekku lan gardekmu. Kuwi bener. Kali sampeyan gelem apa ora? Nek ora gelem ya wis Ojo sehat-sehat. sehat-sehat. Yo. Tak sagui, Kok sakuni? tak sagui. Bagus. Ya yen pancen kok sakuni, aku gelem dadi bojo. Aku ngeluk pamit, Kaya ngono. ngeluk sangu aku. Sangu apa? Nek sangu iki aku ora duweni duit. Aku sing tak tegese ora sangu duit ora. Lah yo apa? Yo sangu sayang. Eh. Banjer. Kok yo nganggo banjir? Yo. Ora ketoprak tok sing nganggo panjer. Lagi tuwa iki kok yo nganggo banjir. Orang yo nganggo panjer. Ayo. Ora Sayang. bisa. Ono bakal. Yo. Bakal tak turun. Waktu dina iki aku bakal dadi satrio bali. Bagus kemawon. Yen kaya ngono aku bakal matur kelawan Kang Mas Adiba.
sing tak jaluk waduh kakang waduh kakang cuk kersa kambang bang yo kene genduk yo kene genduk utakuti kene kakang mas ya mas aja mas ya mas aja cuk kersa tan prayoga yo kene alat nduk yo kene alat nduk aja prana sing tak jaluk aduh kakang waduh kakang cuk kersa nyambang bang yo kene genduk yo kene genduk utakuti kene kaden tansah liwat hatiku kayuyan sakjamu saya nambahi wangun dasar ayu loncer kuning ora mau kalatiku dadi komeng wis semot sepipek wisimu kena tak anggon ombak tanganku rina wengi tansah primung tresnaku tan bisa ngali. Alhamdulillah senajan diparingi udan. Mbah dereng ngantuk, Mbah. Lah ya ning ngarep dhewe sikile mbok jegrangno. Wis ra apa-apa. Aja mbok lara ira. Ya ora apa-apa gak nggih, penake Mbah dipenake nggih wis. Wis ben sak senenge. Wong ancen sing delok iki wong wedok karek wong loro tok iki kok. Lah iya. Nak loro ngono nom-nom gak apa-apa tuwek kabeh. Tuwek kowe iki ngenyek iki jenenge. Lah piye? Ijek enom mbok anggap tuwek, untune urung tukul kok. Mbah temu. Mbah temu. Ah nggih, tak kira wis ilang neh. Polisi ning kene. Tur nuwun Mbah temu nggih. Heeh. Iki sapa ngerti ndek Iya. ben duwe uni. Unine piye? Sampe ning kene nanggap ketoprak mbloro ape ndelok ning ngarep dhewe karo jegrang slonjor. Malah kaya wong ape nglairno. Lah iya sijine nganggo rasukan gamis ireng, sijine kuning. Kok adohan mang tak sawang kaya bangjo kok. Kurang ijo sitok asine. Tur nuwun Mbah. Lah sing niki namine Mbah sinten? Nggih, Mbah sinten, Mbah? Nggih. Heh? Sukiyah. Mbah Sukiyah karo Mbah Temu. Dadi Mbah Temu ditemokno Mbah Sukiyah. Wis muga-muga Mas yo pandungane sing isih kersa nderek wungon, isih kersa mirsani. Muga-muga sedaya pinaringan panjang yuswa. Amin. Seger waras, Amin. tansah kebahagiaan rezeki sing barokah saka ngersa dalem Allah taala. Ngombe apa iku jenenge truk tronton amut beras. Sing isih padha nonton muga pinaringan seger waras. Amin Allahumma. Amin. Doaduh komblurok Mas. Iya. Doaduh komblurok iki dipersani iki matur nuwun. Pati nggone ketoprak. Iya bener Mas. Kowe kudu ngerti dhewe, berarti ketoprak awak dhewe iki apik digawa ning nggone pati ning nggone desa Bendar. Iya nek soal Bendar. penonton Mas, Piye? takoni Mas. Piye? Nek kene penonton tak anggap biasa. Lah atik kok biasa. Ijek nek penonton lho ya Mas. Iki masalah penonton lho. Nak penonton piye? Oh, penonton luar biasa isih daerah Bluro, Mas. Lah jare padha ae piye? Ah, beda. Lah nak bloro piye? Lah nek ning Pati. Nak ning Pati Kaladan Pati metu dagelan ijeh dipersani wong. dipresani akeh. Lah, Lah nek ning sing bloro. nonton ijek wong to. Heeh. Iki ijek biasa. Lah nek ning bloro Ning Bluro luar biasa. piye? Metu dagelan ra ngarah didelok wong Lah apa? Sing delok bangsane plastik. Terus ada sosis.
Lah nek nang kene iki penak, Mas. Ha iya. Muga seni kabeh, seniman ngono. kabeh alhamdulillah. Iya. Awake iki ditampa kanthi apik, ketoprake dhewe jumpa perdana. Iya, bener. Iki alhamdulillah wis entuk panjer neh ning kene sok ben. Syukur Panjer alhamdulillah. neh, Iya wis. pancene Mas nek jenenge rezeki ra bakalan keliru. Heeh. Kaya ngene iki mau awan mau lho Mas. Ya piye? Ketoprak rampung sore, Sore, aku iya. mlaku-mlaku. Iki upama kowe lho Mas. Piye? Iki upama kowe. Ramene ra karuan, Mas. Lah iya. Karena apa? Ini salah satu desa yang paling juara. Nah. Jenenge rezeki ra bakalan keliru ra ya to? Iya. Sore mau aku mlaku-mlaku metu ning gone ratan gedhe kono. Iya. Delalah iki ana dompet kemlemprak, Mas. Ya wong mang ramene ra karuan. Lah iya. Iya. Walah isine atus-atusan. Heeh. Ngono ku upama kowe mbok jipuk. Ya tak jipuk le, Mas. Rezeki yo. Rezeki yo. Nek aku ya ora, Mas. Ah mlebu Lho tenan. lho entuk nemu dompet lah apa ora mbok jipuk iku. Nek aku gak tak jipuk. Aduh-aduh kombloro. Iya. Pokoke nemu apa wis sikat. Iya tek lah. Nek aku ya ora, Mas. Lah kok ora mbok temok lah apa? Lah wis mbok jupuk kowe ngono. Lho lah. Terus dindum padha nek ndak padha ae. Omonganmu yo ora, Mas. Alhamdulillah menika luar biasa. Heeh. Seneng ya, Mas. Iya. Muga dados paseduluran ingkang sae. Yo ketoprak yo apike ngene. Lah iya. Regane yo murah. Murah. Kowe ngerti dhewe promosi ae, promosi awak dhewe. Aku wegah nek mbokon promosi. Mas. Lho, awak dhewe iki jualan dadi kudu promosi. Lho adane nek jenenge promosi iki adate lho Mas. Piye? Iki ngapusi. Lho, Promosi ora tau Lah jujur. wong promosi kok ngapusi iki piye? Wegah nek mbokon promosi. Lho saiki contone lho. Tau nonton TV apa ora? Yo tau. Ora iya to? Heeh. Kowe tau ngerti iklan kopi kapal api apa ora? Bendino iku seneng aku Lah kopi iya kapal to, api. Iya. kopi kapal api. Heeh. Ngono bareng dituku disuwek plastik isine ya kopi tok ora enek kapale kok. Lho ora ngono lho ana kapale lan randasmu kowe. Lah iya berarti tak ngapusi. Iya iya. Terus meneh kopi tugu luwak. tuku luwak. Barang kowe tuku sasetan to, Heeh. mbok suwek isine ya mau kopi bloko, Heeh. ora enek luwake. Gak ono. Ha iya. Heeh. Sing jujure mung siji tok. Apa? Sponsor sarung gajah duduk iki jujur. Lah kok iso jujur? Iya no, jujur. Jujure? Lah kok ora piye? Gajah kae duwe apa? Tlaling. Nah iya mulane nek gak percaya mudin kene engko sarungan buka ra ono telalene. Ora mudin kene tok. Mudin nggonmu ya ana tlalinge omongam. Kandhan. Wis pokoke alhamdulillah Nah. iki kagem Bapak Panitia Penyelenggara. Heeh. Sedoke mawon donatur wis dibelani Mas ado-ado winginane nonton ning gone Blora. Iya. Iki nimbali toprake Pak Pandi Mustika Budaya wijil saking Leladan Desa Tempuran Kecamatan Blora Kabupaten Blora Mustika. Monggo Pak ingkang badhe sowan mriku terkenal waduk ikan bakar tempuran. Tinggal pilih ya ana ketoprake ya ana kulinere. Ana kulinere, ana tempat wisatane. Betul sekali. Nek kowe kulino ya ning gone ikan bakar tempuran kono. Alhamdulillah. Aku blas kok, Mas. Lah wong kowe kere kok. Kon iso ning gone rumah makan. Ngene iki lho senengane. Lho kok kene iki senengane Iki piye? tegese iki cedhak wis blenger ngono lho. Lah kok kere kowe iki. Lah wong takok yo aneh-aneh kok, Mas. Ono. Iki mau lakone jane apa le, Mas? Heh, Lakone. iki lakone nek ora salah iki mang nyupal apa? Nyupal apa untung pucet. Heh, Sumpah palapa re nyupal apa? Padake sumpah palapa? Sumpah palapa. Sing dadi apa iki jenenge Gajah Mada mang Amin Juwono. Lah kowe iki ditakoni tenan-tenan. Kowe ora ngono kowe jane ngerti sejarah apa ora iki? Ya ora wong aku mang dikandani Om Amin kok. Kowe takone jawab pamu blarak-blarak. Aja banter-banter lho Mbah ngantuk ape geblak kok. Mbah, tenanan lho Mbah. Lah yo, kok saya tak nyanyi yo, Dik. Ape nyanyi urgen ku wis balik kok. Yo. Gending ngono piye gending Pak Ki? Iki Ya, gending mawon nggih. ngene lho Mas. Eh? Ndek mau originane wis mblenger. Lah iya. Saiki originane wis bali. Diketokno ciri khase Blora. Lah. Blora iki mesti tayuban. Nah, Nak pati mesti yo dangdutan dagelan. Saiki dikowetokno
do bawa ae. Nah. Bawa sing kepenak idep-idep ndongake karo dulur-dulur kene nggone nganake adicara sedekah laut ning nggone taun 2026. Gek kono nggonmu ndang diketokno. Mah, Piye to kowe iki? Jare arep ngetokno. lho maksude ora nggonku le Mas, nak sing delok sen nomor apa-apa wis tuwa kok. Lho tegese iki kabisanmu ngono lho. Bawa-bawa. Lah iya kabisanmu bawa iki diketokno. Bawa. Ora kok terus tekmu. Bawane ngono ae Mas. Ngapa? Iki lho, Mas. Manut. Dandang gula mawon. Iya. Dandang gula sing ngripta Njeng Sunan Kalijaga. Wah ketuweken ketok iki. Lah wis geblak ping pira nak tuwek? Iya wis kono. Kok tuwek bareng gendeng kok tuwek bareng. Iya. Pira, Pak? Jos. Oke, siap. Ana kidung rumaksa ing wengi. Sik ah, Mas. Aku yo seneng main ning kene asline kok. Aku mangor bareng udan bres melayu ning nggone pasar. Pasar niki dodolan tikus piye, Bu? Welah tikuse gawedhi gedine ra karuan. Aku mau ning kono niba tangi ya ora gara-gara kepleset. Lah piye? Perkara tetep wabrak tikus melayu kok. Ayo kiri poro kanan. Lho iki piye bise kok ape balik? Terus. Nah. Apal Gaspol, sih, rempol, apal. Gaspol rempol. Nggih, maju wis ra apa-apa. Ya bis kaya geledhek ngono iso dideleh kene. Engko diterno Pak D kae lho. Ana kidung rumeksa ing wengi. Nah, tolak balak ya. Lah iki tolak balak ngono lho Mas. Teko ayu luput ing lelara. Luput bilahi kabeh. Muga-muga dulur-dulur kene luput saka lelara ya ta. Dadi sak temah seger waras kabeh. Ya Mbah. Jin setan Jine aja rene lho Mas. Ganteng-ganteng kok barek-barek kok, Bu. aku nerusno. Terusno ya rono disuting kok kono kok. Kamu merasa jin ya? Jin setan datan purun pahan luhan tan ana wani Nuwun sewu menika panitia ingkang winginane tindak wonten Blora tesih nderek wungon apa mboten, Pak? Tesih nggih, ora apal aku mergo kuwatah. Winginane sing mbok jujuk Kampung Baru, Pak. Apale Kampung Baru. ngerti piye Gak Kadang ero. kowe. Lho Kampung Baru tak dono lho padha karo kene tunggale dodolan kroto. Mosok Kowe ora kroto ta ora? Kroto iki pakan manuk. mewah panggawe Allah guna-gunane wong luput Genia temah tirta maling ado tan wani cerak ing mami anuju gunoban sirna gagerak Blora diwenehi 10 8 lah cocok mangga
Mangga minangkani pamunundat wonten langen beksan tayub 10/8. Ayo padha nayuh Sung cari Selingan dari tembok
kudu sabar sawetara kremenane Bapak panitia sing sowan bluro winginane iki senae tayuban. Oh. Mau pamundutan wis diaturi, Mas. 10:08 sampun katuran nggih, Mbah. Wis Muga-muga iso dadi rena ing penggalih kena kanggo jampi saya. Wis pokoke dadi seduluran sing sae, Mas. Sapa ngerti sampeyan ditimbali meneh ya ora ngerti. Ngoten nggih, Mbah. Wis pokoke sukses selalu kagem sedaya mawon dulur-dulur bedas keluarga, mbok beli wonten kletak-klentune awak dhewe sak keluarga Mustika Budaya nyuwun gonge samudra pangaksama sowan karo ndarane. Monggo. Seneng kawan mergo sekadangmu yo Kanjeng Adipati Ranggawa wis wani kringkehake ana ing katentreman Mojopahit. Ning kabeh mau kliru kang dadi kandhangmu sing kaya mangko. Yen to kuwi iki wis wani tresno karo aku. Kamu aku ati mbujuk kawan sliramu sing kaya mangko. Bot-boting kabeh mau tresnaku tak tujuke kelawan sliramu Adityaku. Kowe milih kelawan katresnan tinimbang kelawan kadang. Ayo kene ngopo dadak. Apa bisa tak ugemi kabeh tembung? Ayo nek pancene kowe iki ora percaya karo aku, mung kowe njaluk bukti sing kepiye wae mengko bakal tak turuti. Kaya ngono. Iso. Ya. Ra kitang kepiye wae aku pito rikalane sepisanan. Sepisanan aku nembung tresna kelawanku saka rumangsa tresnamu mung mbok tujukke kelawan aku. Mulane papan kene. Apa sing dadi karep? Dilapsan. Baik. Kok kira aku ya uga tresna kelawan kuwi tulus maring pati. Nek ngono cek. Nggonmu mbujung kelawan aku mergo kabeh kuwi kowe entuk dawuh kadangmu kang supaya kerjapati kelawan aku. Kabeh mau ora tak silaki kapara bener apa kang dadi kandhang. Najan to kepiye wae, mung kuwi sekadangku. Ora ana liya, mung kajaba sliwangku saiki tak anggap musuh lawan aku. Kaya ngono. Iso. Nek pancen kowe ngepengin lagi kelawan pati, ayo
Ning papan kene lamun ke bisa terjebak di kawan aku bakal tak ulungake nyawa. Oh, kaya mangkono temtoke wae. Ya. Iya. Ranyono babak wis lamun kowe iki tresnamu kelawan aku mung saka lermu. Yo, rakitang piye wae bakal matur ning ngersane Gusti Patih. Oh. Nawati, Apa? apa karepmu? Kowe nyandhek lakuku, nggonku arep merangi wong Majapahit. Aku wis ngerti tumindakmu kabeh. Amarga mung kowe duwe seneng marang sekadangku, mung bakal balelokane Majapahit kuwi. Jur kepiye karepmu? Nggonmu nyandhek kelawan aku, Ora tak keparengake anggonmu bakal bacutake balelokane Majapahit. Semikir apa tak sikirake. Rawe-rawe lantas malang-malang tak Busit lagis. Oh, ayo, wah. Oh, wait, wah. Ojo mlayu. Ayo sorop. Bila bumi, maaf, pendirangan mripatmu nyandhek lakuku apa karepmu? Pakai para setak tompo. Yen to iki dina kowe bakal wani ora emosi apa kabeh kabeh. Pancen ora tak silai. Majapahit bakal tak gawe banjir gede sangkrah al. Iki bapak. Ojo gampang ki yen to kowe bakal gawe gegerane Majapahit. Watone bumi sik megan-megan pani ora Majapahit. Tanah gendong lamun kowe bisa gawe geger. Yancil kaya watu. Sikira dari papan ini. Oke lu papan mati, hei. Wow. Oh, hei. Oh, ay, op, wah. Out, coba lu, hei. Sifat kuping. Ayo kaya kahanan sing ora nyenengake marang aku. Tenane ana kahanan apa? Ngatur katiwasan kakang patih Gajah Putih. Ari kalenggahan menika kemak abang. Mangluka damel geger wonten Majapahit. Dadi satya balik ana kraton Majapahit. Kados tekan. Satya balik ana kraton Majapahit. Ateges dhewene wis ora gelem janji prajurit Bayangkara ana ing kraton Majapahit. Kados Apa dhewene sing bujung karo kowe? Gambaipun tasih macut
bujong kali niat gawe geger wonten Mojopahit. Manggon kono sak kuwi Moto. Kowe aja tebah-tebah dodo. tampil wentis. Lah kok malah kowe jangkar karo aku kampungku nalika semono. Wis aku sumatku bisa ngundurake perjurit Dharma Putra. Kepiye? Wirid kala semono saiki ora. Aku dadi satriya balik. Aku arep merani wong Mojopahit. Maaf. Ojo gampang kowe dhewe iki dadi saka balik menawi wong saka Mojopahit. Waton isih ana patih. Ayo Pramoda. Ora bakal kelakon. Kowe pengawe geger Mojopahit. Jongkeng kawibone rasa dalam sinur Prabu Ayamu. Akon mati saka tanganku. Gembelo siram. Kowe bisa mateni kelawan Gemak Abang. Moto. Waton kowe isih urip ana ing jagat Mojopahit. Kowe isih ngedangkrang. Jati patih amanku bumi ana ing Mojopahit. Aku sepet nyawang praupan. Ora mung sepet aku, go nyawang kowe uga sepet. Nalika semono kowe dadi prajurit Dharma Putra. Kaya-kaya ke ngombyongi nemtremake kraton Mojopahit. Jebulane kowe saiki gawe geger Mojopahit. Rojongi marang Gemak Abang. Saiki dadi saka balik oleh kraton Mojopahit. Moto. Rungokno kuping. Tinimbang aku urip ana ing jagat Mojopahit. Aku nyawang praupane Modo. Wong bali ana ing pepangkone Gusti. Maju tak gadeng sirah. Apa sampe kelampar? Saiki sukertaning praja padha kepus tapis tanpa tilas gawe pikir meneng kraton Mojopahit. Mergo dene lakon-lakon pamundhutan sumpah palapa perang dikat ana ing kraton Mojopahit. Kaluputan ayo padha dipendhem ana ing bumining pangapura. Nukulake marang katentreman. Muga slamet wong desa Binggar sak kabiyane slamet sak kebae. Ayo bareng-bareng ngiras pantet gembol bujana ngatos. Kalian